Ploso Geneng, Desa Ploso Wahyu, Lamongan ini ya daerahku to Mas. Roh wilayah kene. Hafal kene iki kok iso kene iki Presiden Jawa Timur sapa takono aku. Mosok awakmu apal? Takono aku. Lah iya sapa? Lah aku ya takon awakmu padha ora ngertine kok. Rumah saku nak ngerti sing latih Lamongan kondange oke. Akeh Mas Tayub kene. Lamongan apik-apik. Wah, apik. Kene iki panganan ya soto. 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 Soto kabeh ya. Ya masih terkenal lagi soto Lamongan. Ya, soto Lamongan. Ya. Kamu mengaturkan apa untuk adik? Untuk adik yang dikitankan? Raka dan juga adik Atar. Setelah dikitan semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Berguna bagi nusa bangsa dan agama. Iya Dayu ya. Mergo sunat ki wis ngarani SUNAT. Apa arti SUN?